nganti siwon Ndarawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati wani karo pamane Garba Ruji. Wah, rasa ditiroke. Wagu ngiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar jamu Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Mama-maman sengkuni. Antasena dubur. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula. Tembus gigir prap-prap teng walikan. Cici traksi sing iso matani Antasena. Traksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Tuman. Mama-maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Wah, mati dreng. Bocor kowe. Kowe kandhani wong nang ora kuku, Mat. Siwa Mandura. Saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun. Mula soro karo wontor josak gelem-gelemi. Apa dianggep aku kalah karo sampean? Yen pancen sampean ora kena dikandhani, sampean ora kena dileremake rasane. Ayo. Tak ajangi jembar legane atiku, wontor ora bakal mundur. Padhangi wani petengane apa meneh. Blegegek kugek sadulita. Emel, emel. Anak anung anindito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa boleh nolo garing padha rajo sak praptamu nolo garing anakku mbarep cah bagus sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel boleh Nonamit pasang Kalimantan bi tinepih no ing lodone dumeweng tawang tuwang Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumungeming pangabekti kula kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula Rama Semar inggih Rama Badranaya ayo tak tampa pangestune bapak tampanana ya le kula pun dienggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan Kanjeng Rama prayogakno nggonmu ngadhep sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra Pambayun inggih menika pun Nolowi Garek iya Petruk Padharjo sak praptamu pangestunipun bapak wilujeng bekti kula kunjuk Pak iya Petruk tak tampa pangestune bapak tampanana ya tole kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestunipun bapak amawahono kabagyaning gesang kula Pak iya tak tok anu gawe gedene ngatiku prayogakno nggon mulungguh sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyantara ponokawan Bagong anakku ragil sing bagus dhewe padha rajo sak praptamu Bagong pangestune ayah mbok yo sing biasa wae kowe iki wis gerang tuwa kok ayah-ayahan. Men kaya ngono e apa jeneng wong saiki e. Ha iya. Pangestunipun ayah. Wilujeng nereng sambikala ayam. Lho. Bar ayah kok ayam? Ayah. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa cah bagus. Pangestune bapak tampanana ya tole. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pangestunipun bapak amawana kabagyaning gesang kula ayah. Iya. Prayogakno nggonmu ngadhep. Kok ora nganggo sandangan kaya kakang-kakangmu. Kowe kok mung nganggo katok training. Mongko nganggo tali
plastik. Kula sakniki dadi atlet ta ya? Wah. Wah. Dadi atlet yo. Heeh. Lempar lembing. Apa? Lempar lembing. Lempar lembing ora. Sumuk, Pak. Ya iso ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku? Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi miswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya, Dole. Mesthi wae kowe kaget. Apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ning Karang Kadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumuli kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedhaning kathah tuh wonten kababarna nanging mrayi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kelawan Kang Putra Punala Garing. Semanten ugi kula, Pak, nyadong dawuh bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna. Semanten ugi kula, Pak, bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling-piweling ingkang terakhir? Gong, tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Ambok menawa bapak iki wis tuwa kok. Kemarang Kang Putra pun Bagong cuma dong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorodo maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggon musowan Nala Garing. Nun nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Andra ingkang Pusito kasiling samirana mri om sekar gadung ko ngas gandanyo ing maweh raras renaning driya om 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 Garing Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bongo. Bangga kok bongo. Bangga. Dene aku minangka dadi pengareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya
lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ing Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget. Apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budhelan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njogo sing wis diparingake dening pamarentah. Ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngemongake wisata ingkang sumadi-madi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas setapu sepatu kok setapu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki Semar ngene omong ya. Ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomong kene rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, Wirataya. Wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ana ing Karang Kadempel kok katon sudo. Iki jane eneng ngopo Nala Garing Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng ngopo eneng masalah apa mara gage matura kene aku matur Bagongku kena imbase lho Pak mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong ning nek bapak kersane aku matur ya ora apa-apa aku tak matur piye mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono kuwi akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggula wentahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono kuwi pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha gawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane awake dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik Mir. Mau ayah kok saiki Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning gon-gon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik. Sopir bis sing gowo tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono,
Orang mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparo sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nomor rejeki kuwi. Wo, arepa mung entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg, tinimbane akeh mung sepisan. Pilih endi? Pilih kabeh. Loh. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa iki digawe sayuk rukun, marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak iki bakal ya dadine ora apik nek kompak nyawi situnggalan iki apa wae wis to, Gong. Sing bagot, sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Loh, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rezeki akeh terus ora brebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndi kanca, ora ndi sedulur. Heeh, ya, Truk. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah. Syukur nek wis ana siji sing diudari angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awake dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya-diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Eh sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wonge. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang iki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong delok wayang iki nek tenan-tenan li delok, mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa iki alus. Wong Jawa iki kebak sasmita. Ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo endi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha diunceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kualik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput ning ngono apa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen digo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih warek mangan pari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo dong nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang. Kowe ora ndhe tangga, ora ndhe kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong iki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul, mergo kowe ora duwe jati diri.
Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sopo? Sopo? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki mung kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikampleng ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki ape lho reng dadi celeng? Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek mergo sikile pincang. Nen, trampil nek mung joget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite. Kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru. Ngono lho bener. Bagong karo apa wong kucluk ngene iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora san dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang, Tru. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogreh-ogreh. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggure titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Gong, kose. Kose. Aja ana sana susih. Kuwi kok njur titik-titik bangun, titik-titik bangun. Ah, jian wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu iso apa? Kae bakule tas pojokan kae wong sing blegentong dhewe pancen. Wanto. Ah iya. Titik-titik bangun, bangun. Semar iki nganti kesel aku iki mbah ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bungan bangun ngladeni para penonton iki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki sapa candhase suwe-suwe. Ha iya. Nek ya ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi bab pamecut tumraping kowe, kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Kowe nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokohe sing biasane, kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ene. Ngomong e karo iso wae kene iki. Wis dase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora. Ha iya. Kabeh ki Manding dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresno karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengin bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya. Piye? Yo. Apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kok sih ke? Bangun ku ki ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe ki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener, Pak, menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek
anak-anak mungkari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun derek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun derek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syaraté apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngopo ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi, Reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibak ning Karang Adempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo ngopo? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngopo to, Gang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Ha wis ben ora apa-apa. Ha iya. Asem karo gareng iki. Wah, remuk awake karemu. Ya wis ben wong iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikaei jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok uran U. Apa kok jaket kok uran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhakke syarat-syaraté marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhakke syaraté kowe en iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Waduh, sinuwun Darawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rono sapa? Waduh, aku nek tekan ngado-ado iki awakku dadaku sesek, Pak. Petro piye, Petro? Sikilku iki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong ngopo? Aku iki mah gejala bisu, Pak. Oh, gejala bisu kok iso omong ngene, gejala bisu ki penyakit iki aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugoro. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi dianu gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak nolo garing. Si jemdroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan tining sang nalindro tomo mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandono raras ing ong ong dereng ngantos pariposa mimbal wacana kasaru geger njaba sami alok yen tono priagung rawuh sinten ing kemparung prapting wonten ing padukan Karang Kadempel minggah madaning pendhapi padukan menika to warnani lancur-lancur Pandhawa kapandhekan Bambang Antasena Raden Garwaca Raden Hanantorja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni Akarya Cingak Kang Samya Mulat.
jeglong aku. Dalon toto trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto lah kok ting geruduk? Tak kira kawula karang kadempel tole ndara daramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala gareng. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarja truk padha rawuh mrene. Wah, gong lho. Ki loro sa tresnani ndara-ndara ro bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene.
ketuane mesti ngarep Dewi ya, Truk. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi apik karo ngarep kuwi. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarjo, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah, krungu ora apa-apa. Wilujeng, Den. Siwa Semar slamet tekan aku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Garing slamet. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bos e. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tompo rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nulo Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nulo Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tompo. Ndara bisa ngeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tompo pangestuku Tamparnono ya, Petruk. Nggih. Ndara Antasena. Ya Truk tak tompo pangestuku Tamparnono. Nggih. Ndara Garukaca. Ya Petruk pangestuku Tamparnono. Nggih. Ndara Abimanyu. Ya ya. Petruk pangestuku Tamparnono. Ndara Antarja. Ya Petruk pangestuku Tamparnono. Gendi kowe, Gong? Ndara-ndara kula. Kula idem. Lho. Kok ming idem? Kakehan cangkem, Truk. Eman-eman iso nggo nyambut gawe terus e. Awe iki rumah tamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndara? Sampeyan ngimpi napa, Ndara? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aku, Ndara. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku kuwi. Ora sasok modho-modho ora ngimpi kok ora. Kakang Semar, mulo aku nganti kadang-kadangku. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarja. Karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal jumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanaya Antaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh! Piye kowe? Semar mangku dek wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kana. Apa ya maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wo, krunguku kok mangku dek wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku sowan ora ing randu Gumbala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan tanjung anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanaya Antaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesthi aku bakal sak biantu karo Siwanaya Antaka wae. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Mengko aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanaya Antaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanaya Antaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa.
Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula, kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon. Mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi? Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Awong aku ya muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandake nek sikil kuwi balas bar asam urat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke katoke. Aja kong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke katoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, wo, aku nyeng golek syarate supaya kalaksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidom, rasa kuwatir. Aku ro kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa iku aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati, Aman Setyaki lho. Aku iki ra wedi rumak cilik. Aku iki ra wedi, aku rasa-rasa iki ra wedi kok. Aku wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungakna, Truk. Truk, rungake. Wah, metenteng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndoro Antasena iki wedine wing karo Suwanto. Aku gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Heeh. Wih. Mengko didum. Lah terus sing ning Amarta? Sing ning Amarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong den Pandhawa. Sopo? Kakang Garuda karo Abimanyu. Oh, Kakang Garuda karo Kakang Abimanyu. Hooh, iki rak anak emas. Wangi suwan negara Amarta. Wo. Wo. Wo, ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok. Lah terus sing ning Mandura? Sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane. Ben di kancane Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Bala dewa e, Truk. Nek nganti kosongan merana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepile? Matane ra mlek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lu sik asikil ku asam urat kok. Gareng wae. Lho, iki tangane tikle miprape kira sikile becik kon tekan Mandura manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane didi dhewe wae wani nggih Den nggih. Ya sa ora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocok iki mung kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan nek carane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu sago. Eh Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara. Prapteng sukuning argaram kang tumingal. Ong. Ram kang lumingal dendeng saingga praja. Ong. Praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumrajak tanpa laraban. Sa
gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Heeh. Patih sengkune mau ketoke melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur ngelesot metu meneh. Sajai gila sajai. Sajai ayo. Wong iki nang geras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik terus. Heeh. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh penemban wilujeng. Ah, gandak mlegudug soal gembol sumarante sumarante. Ya ya Semar slamet tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Eh kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kalu muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nun nggih, sanget anggen kalu kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih, ampun. Ngampunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya ya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampan ana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggon mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampan ana Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampan ana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih dasar kepura nyata. Pangestuku tampan ana Irawan. Inggih kanjeng yang kulung-kulung bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk kanjeng yang. Tak tampa Janaka pangestuku tampan ana. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Jadi orang nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lampur ta to. Oh iya, wah mulane kae pokoke camatane digandulke ning dodoke apa. Dinai rante. Kae engko nek ora permana rusak apa-apa terus dipasang. Eh Penemban, enten apa? Rawuh wonten ning Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para panakawan. Dene ndungak engko loro, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarito anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Eh, nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana, anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dirangke kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangko Sanghyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kelawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Mongko kula aturi ngasta. Rembulan menika, Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumule dawuh karo aku supaya sawana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gorong Astina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina.
Wis, kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Nek yen kowe ora saguh, sebab e apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakon e, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh gampang, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem neng Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhang iki nggo ngapa? Teng pendhang iki. Gus. Kuwi go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nanging kon Jata Sidurnae. Sagung nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasah ora ndirasa kepenak. Sagung ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sewane Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebab e apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngopo? Mecah sirahe Bagong apa piye? Egong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecah sik to. Iya. Ora ngawur ning no. Sang arepku ora ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah iki kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah! Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah ing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun ngados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika? Jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya monggo. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo mbangun pendopo. Iso nggo mbangun teras. Kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebentino ora ming sego jagung ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa nglakon aku rudo peksa karo kowe. Eh, nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ora anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo paribeksa Nayantaka.
ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng, Pak. Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandurna? Loh, iki Bakong. Heeh. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Seman nek tekan negara Ngastina jemang kae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tahu wae Semar niku mata duiten. Saman tahu ngerti lho, Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dhek ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng rikene iki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duiten wae piye? Heeh. Neng bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh ten negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan inggih menika mbangun desa. Mongko syaraté angel, syaraté kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane ten negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Dian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngampun ten iki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho. Terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudo paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kuwi wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku mergo kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampai iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kuwi apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kuwi goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mung kok bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong kok. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang kilongar ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padhake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tanggung bengok wis cel-celengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metun Jawa. Ah ora bakal wedi ayo. Ayo. Oh. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana apa, Pak? Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi tak takon apa, Bagong?
Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nak pancen bantu niku sampeyan kudu sagung ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Siar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majur kaya inspektur rasane. Daratasena. Apa, Kom? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Jare gadut kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke mung kula. Petruk ora wani tekan kawah, Ba. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garkaca ndedol saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kademel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Darang kerja? Iya. Sama nggih mboten kurang nabi kula. Ora, terus terang bae ora. Wah, iki kok cok blok banget ta iki? Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Pak. Ndara Bimanyu sayangku cintaku. Ndara Bimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150 bab. Kula tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki do ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Kandeng aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arene ndi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewek-njewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong sero lorae, Pak. Emang jawabane ya, Pak? Yo, sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk, batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya, Pak, nyun pamit yo. Yo, sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati ya mati awakmu dhewe kok aku bingung.
Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegang. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kene, Pak. Nyuwun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing. Endang sagong ngendarat karo Isa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah e, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok orangane to, Truk. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe kejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe. Karo Kakang Garuk Kanca. Yo Kang, yo. Karo Kakang Onturjo. Yo Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Yo nyu yo. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke karo aku. Aja, aja, aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Loh, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki. Stas to, Den? Yo, tenan. Asem iki. Ah. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah. Ih, kowe aduh. Kok tak pecandasmu lho, kowe. Kok ndugang barang gemes ya aku. Angsem tenan. Kok jengkelit barang ora saking senengku. Enggak, gak metu njawab enggak. Saman metu njawab metu ndelo. Ya ayo nek ngono metu njawab karo aku. Oh, bulane do seneng metu njawab ora masalah. Wah, tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Lah jenes aku sengit kaya karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kaya porno kaya susune mencetot ngono kae. Kuwi sing boso iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora. Kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den, nggih? Iya. Kamu tuh, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Ya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong iki. Omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung. Yo. Thank you.
sih tengok neng kene gong. Dolan-dolan sudah metua kowe tengok neng kene. Aku sih ndek kewajiban nih, Reng. Kewajiban apa? Iso kewajiban mikir kok bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis neng ngono ya dipikir sih. Aku kok tak ora metu sih ya. Ya men perang sih. Ya Pak ya datut kaya Pak. Nendi? Manut. Sing sarean kok nendi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nek kan yo masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang apa, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Weh. Ora antil mudar lho, Gong. Nek aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Eh, ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Garing. Men padha nglipur sang Garing para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Eh, sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedalok jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak apa ya? Heem. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heem. Wis gek dunekke dibukani bonang. Cilule ding ding demlong demlong kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok ning nyuwara pelok barang sampe nake dhewe ra. Yo mangga dados. Gandhoko sapu begawan turun ing ngawis sanggaring para sata kura pating bleber pating corot ka tirta mlutak ing daratan.
Sanggyan ing Prawadya Bala Mandekata lawan Pindhi Pasor Tambur miyang suling pepanden Dalutek Ong miyang suling pepanden Dalutek Ong Dek Mandek, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus Enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocah ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus. Ampun nganti napa gegayuhane anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng. Diketapake para Sata Kurawa. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dari Palang kudu disingkirake liwate. Oh, nggih, dursasana. Lho. Oh wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Duna nggih lha jeparing pun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang jejer sapa ing kepalange karepe Kakang Durung Limboyong nglawan Semar singkirna ya Dursasana wah nggih ngestaken dawuh wae ayo ora keteng klungsu-klungsu nek melu padha budal iso wae kula diraken Kakang Mas Moa pas kula diraken Thank you.
ngranggul mungguing ajurit kepapak bawat nyo bentar bawat nyo bentar ngong kepapak nyo mungguing aloko ngong Antasena Pak De Surtayu ya Lah kok dadi kok ing ngaglahon ing dalan. Monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bawa penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming karang kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo bakal mbangun desa Karangkadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira antas malam-malam bakal tak putung. Yo, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyuwun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para-para pun den soto Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo Gage bubarno para soto Kurawa nyuwun mangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakde iku Kurawa. Tumbak jebol dada mubarak Thank you.
minggir. Gatot Kaca dasar para nyata. Siwa Harto Marmo mboten purun kundur kula ing ngembadi ngunduraken kula wae. Kelakon pecah dadamu. Monggo dipun jajal. Hah? Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngeja opo tak wujuti. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dening di tangan. Melocot sira. Oh, tibano mati ae. Dale. Wis dian. Tanganku kejo-kejo entuk, Jo. Modal we. Wah! Para putra Pandhawa ingkang jagi dateng Semar. Menawi kula kalian paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese-kese, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Pecah kula man. Mengsamu sapa Kartamarma? Anak kula pringgondani Gatut Kaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sambluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, kula ora iso mabur. Li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ayo, karang yo trampil kok gatel nggih. Wah. Durma Gati perang. Pelang, Man. Mm-mm. Temu sapa? Wangsa Reja. Sapa? Wangsa Reja. Wangsa Reja iki anake Werkudara cek mbarep Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet nyonten disikut cangkem kula cecit. Hmm. Barang niku dheweke le temandang ngeceban. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sira kula jegloke anu dengkul ngene. Dengkleng-kleng diwalik kayang cengeli ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Jamban dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso kok kowe mraktekke. Belo apal, Man.
Sampeyan maju, sampeyan mundur. Hop, ngandani to joloke bludak. Maju mulai, maju mulai. Sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengeli. Dan ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Diesit ngenten. Jis walik set set ngenten. Terus ngenten iki ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dinggo praktek ora. Sak penahe dipun Cak Madya mawon. Ah iya. Sapa sing kurang maju? Man. Hmm. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe lho, Man. Mung suwe akeh. Wedan. Sasa sapa wae? Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo ponokawan. Wah, lha ta. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena Antarja Gaga. Gatotkaca kuku kula dukumbon. Kok malah montor to? Kula dukumbon dase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju. Kuku. Kula terus mengke kula tantane lan. Ya maju. Bablas pokoknya sak entuke korban Gegak Gatotkaca ya gelem Antarja ya gelem Antaboga Antasena ya gelem mama mati kabeh. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap-prap teng malikan. Cicit raksi sing iso mateni Antasena. Pengumuman. Cicit raksi iso mateni Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Maman! Maman! Sesengkuni budak! Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Thank you.
sembodo karo ling geleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek wong gatekke. Buah sikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono. Mememan. Sa-sa-sa sampean lho. Sa-sa sampean lho. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Nggo nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Pusaka kula tumpake teng gegendewa. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silet. Katet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun-tantun-tantun tak jeng-jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang tanutang tanu tambahe kula kula seneng sampean sampean kruku kula bunga-bunga. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Niku tangane Antasena codhet nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe? Ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng-jreng-jreng-jreng dumbulke sabetke sayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teteng riki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju. Cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya kemeden? Di madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak go nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arengan temi karo aku arep nyocoki panahku nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Lah panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedelar to kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan ran. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit teko bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susone nek ngempit ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Diku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng. Nggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoni-ngon? Panik pe jajalan atur. Kok metune arep wani po? Lho, lu meng genahke. Ora arep wani. Ngong apa wani? Karo to dina wani demen modar po? Ha iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sengkune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih sengkune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dibancu do maneh dadi apa barang.
Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtuhanir Bayonir Wikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang seminggir. Durna kula balekke teng Soko Lima ndak dadi maksiat. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Gondo Yoni Ong Ong Trisonyo Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar Ong Katon Padang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun karang kadempel. Yo. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu Simyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu isa gawe cara. Aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Neng sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Dalu pangestu ya, Kek. Nggih, ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjongko kula ndara. Yeah.
aku aduh jawa tokum kang amurwa upi upi keparengo paring pangang somo paring kaulokan tan piso yang ninggang diri yo lerwang condro kata wangan sumo ing dias katu ditan
kali imut kabiyataning rojit remreng dri yo ma namo kakuwenging bang wiseso nimang semono mati nulwi ono sasmintan ingsun jagat wasisan ingu bodoro Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan diwaji prayu gak nunggu niro ngadep sawetara iki ora panglingko yono suwani anakku lanang drep silo geni lawan anakku lanang ngrandu gumbolo wisang geni bodoro harjo sakmarap tamu ngir pinayungan ing kami dadan wo aku ngaturke begitu katur ya wo iya cah bagus ndak tompo ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena ora harjo cah bagus selamat tek aku Pak Di aku ngaturke begitu katur ya Pak Di iya iya Antasena ndak tompo ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa ta ing dadi darunane dene sira suwan mongko tanpa timbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati sepisan ngaturake bakti katur ya wa ya wisanggeni tak tampa dene dungkap ing ngangka loro prataku ning negara Indrawati suwan kersane Kanjeng Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semana aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak kelawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak kelawan Kakang Semar. Ngono nggir. Iya. Tumuli aku nganti kalon putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe iladalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa ngger wisanggeni ora kok duwe gawe tekesi pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra sago sak biantu kelawan Siwa Badranaya jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka ya wisanggeni kuwi bagus kuwi apik lan becik awakmu Indrawati rumojong nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ing kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana iku coba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndarawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula wa gandheng para putra ing pandegan anakmu Drep Sila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur karo kanjenengane Ndarawati
Muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Kraka Dempel. Mengko yen wis rampung gone Siwanayanta kambangun desa, tak kondurake marang negara Ndarawati. Siwa Ndarawati, Siwa Prabu Kresna. Tuko yaya sini pecoco bang mawi ngawanges kumejot patoning latri netro kocak ngondarandir bong wisang geni ono dawa mo apa wo ya bener Kakang Semar kuwi pancen pengayoman ing para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wisanggeni tumuli anyagui dituwangkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung ponokawan. Semar kuwi mung batur sak umpamane. Lah kok dadi kebangeten nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati? Apa dianggap Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Pakmu Ndarawati. Mula saiki ya, Ngir. Kowe tak utus baliyo sowano marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matur babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni, aja gawe geger mbebutek banyu bening kana negara Ndarawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwa ing Ndarawati iki, sira anakku ndelep sila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni, matur marang Kakang Semar, golek srana liyane wae. Sakliyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Sewu ya, Di. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Di. Perkara sampeyan ngonek ke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurudun telu saurupan, mung ponokawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanayanta kok kaya arep derajate ngaceplik nanging kaya diwonge Jawantah. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanayanta kok tangeh derajate iso mungbul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangandikane Pak Bing sadhe ngias karo Siwanayanta, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima, yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pak De gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pak De ora tresna karo Siwanayanta. Aku tresna karo Kakang Semar ning takon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu. Aku ora peduli. Mergo aku sago karo Siwanayanta. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar.
kuwi lah edan iki ora edan iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Wala, yen ngono kok wis jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa, aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda opo aku ngabekti karo Nata Ndarawati. Dados senopati wonten negari Ndarawati menika kula. Menawi jeneng niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng sinuwun Prabu Ndarawati. Padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndarawati ingkang paman pun setyaki bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadha melu ora? Wah mboten, Nger. Pun kula kantun ngaton kemawon melu-melu malah ngrekoso. Nanti papane pun nenter kadedean Mak Jirik. Medal jawi kene. Yo, tak lakoni nang ngusap Mak Jirik. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu jaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung iki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati iki wadul karo bapakmu coba. Perkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati wani karo amane garba ruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu ngiroke. Antos idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe menengo wae. Sekar jamu kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki ning Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndarawati. Bagus. Semono gak aku, Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbo wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane patimu tanggo tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndarawati? Hm? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik garba ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus engko aku mungsu Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsu Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek rasane coba apa piye? Monggo. Wis to. Wala kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau nak carane kaya ngono iki. Loh. Wong e
edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan sejati. Wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Iye, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekarwijaya Kusuma kita lenggahke ning pagedongan pusaka lah kok bocah kok wolah eling-eling anake Janaka, Janaka sing gereng senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki, wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa? Ambek kaya ngono. Janaka, wonten timbalan Koko Prabu Werkudara. Nggih. Usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak kespadake ora ana sowaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugih kula mboten sumerep dhateng putra Waduka pun Abimanyu. Malah sak mangke ujaring para nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom, bilih Abimanyu sak mangke minder saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunyane anak-anakku. Ning gandeng tumrapaku, Antarja Gathotkaca lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhenge lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane mbarep kakangku. Niat langening kalanggiwan. Klar. Pandan moncar oh, tinon ler kekonang surm sorot hitan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing direngan tos pari pesamai balwacono kasarusuwaning Raden Abimanyu sumawon Raden Gathotkaca dumraja kanpa lalapan. Kanjaba Mandawa mbya kumulung. Mangung sireng sata kula. Anut lakuning Kurawa henne patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa nggih Wawa Prabu. Sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten. Krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Amarta. Krana nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dining kadang kula pun Nyayi Wisanggeni.
sowan dhateng Karang Kadempel. Inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka. Kakang Semar Darbi gawe apa kulub? Netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitaaken dewa tumraping kadang kula pun Nyai Wisanggeni. Bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasempenan kanthi ngalmawa cahya tuwe namangku Sanghiwang Candra. Kumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa. Namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan. Apa syarat sranan ninggir putraku Tanjung Anup? Mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abi Manyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima sadawa. Manyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Yen to pustaka Jamus kelima sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Mongko ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat lima sada kulub Atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat lima sada nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat lima sada kulub. Nuwun pangapunten, Bu. Paribaksa ingkang putra ing mringgondani kemunjo atur sumadhuwa Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetyo dhateng Siwana Yantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus kelima sada sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan. Mila ingkang saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus kelima sada upami mboten dipun parengaken dinten sak mangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra menika dados putraning para Pandhawa. Nanging mlebet paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten. Sedewa kula wonten maring adhawuh. Sira Siadi aja nganti wedi kangelan. Pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka miloro kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Bocah nom cangkeme ora ditata. Wah, ing atase kuwi anak Werkudara bobote mulih. Milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten saketaken ngaturaken pustaka Jamus kelima sada badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mudhar tenane.
Abimanyu anakku, ojo banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesemban. Wong atuamu, koko Prabu Puntadewa kuwi banget ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe? Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng paduka ngantos sak mangke paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawono. Menika mboten merucut kaliyan labetanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Ndak dadi rasenaning para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Iye. Kanjeng paman keparingipun pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak undhut saka ing pagedhongan pusaka. Panawaduka gawanan. Aturna Kyai Semar, Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu karo kanca. Lah kok siadi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamulingan. Sedaya sampun dipun dawaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Kerampungane piye? Pustaka Jamus Lima Sada kula dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi karo Werkudara. Mboten. Malah samangke garuk kecakan pun Abimanyu sampun wangsul dateng ngarang kadempel. Wah, jlambrong doya. Monggo kula dherekaken. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing Antarja inggih kula ingkang sowan wa parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhene ati kok ora liwat pangestuning awakmu mandura tampanono lho mendhinggo jimat paripendayane ing kasantosan piye ana apa lha kok dadi janur gunung kadingaren. Sirat Majakun Jangkar Bumi sowan noning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atamu apa diutus pundhen Pandhawa? Apa saka arepe anak kula nang dhewe? Ih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Mugi antadosna ing kawuningan wau sowan kula menika mboten sakimpi kajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Lho. Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng ngapa? Nalika semanten, kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa.
ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kalian Kyai Semar. Sabab sak mangki wonten madyaning pasemenan Kyai Semar kadidine amangku Sanghyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencorong mawa cahya. Tumuntun sinten ingkang caket kalian Kyai Nayantaka. Badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar. Wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayuh utawi badhe ambangun desa. Namung mugi dados ing kawuningan wau. Sedaya ingkang dipuntindakaken Kyai Nayantaka menika mboten bali saged kelampah tuwin mboten saged kasembadan menawi mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu Kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuin, Kyai Alugoro. Kula suwun ngambil badhe kinaryo sarasana pembangunan desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugoro kasinggihan mekaten. Montorso. Naga Bagindra. Iye, wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget-banget nggone ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang dijeluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Slagine Nalendra, Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngias marang Nata Mandura? Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Yo saya tak takon karo kowe. Semari derajat apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak anggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunane satu sekti. Kyai Alugoro ki pamunane satu sekti. Kowe dudu pusaka baen-baen nang panene sing Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni topo ning tengah ngalas. Yen kudune Semar ki ngawang karo jejere. Jejere mung ponokawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere meng batur golek serat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura, Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antun yo. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng Antaka nadyan dados bleduk. Raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngampil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugoro. Lho. Mekaten sampun dados prasetya ning manah kula. Wah, adal jagat dewa pantri kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripaksa kedah mekaten. Iblis kowe. Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling nganepsun mula soro karo wontor josa gelem-gelem apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandani sampean ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku wontor ora bakal mundur padangi wani petengane apa meneh. Wah.
Yoto laruto saking kuto sangkuru kulo Yenamutuso sangsi. Wah, tobat, tobat. Aku tadi malang krek neng ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka ya sinipe mula sora karo Unturjo. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak suloyo karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane katiku. Wah, panung semanik jajalan. Wah, ini karo Ratu Mandura jaluk mati cara piye? Kanggo Prabu, Kanggo Prabu. Kresna iki nggih Kakang Prabu. Wah, panas maning jajalan. Antarjo iki kandhane lho. Oh, menungsa sing jeneng Antarjo iki kandhane lho. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarjo, wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo awakmu Mandura? Nuwun pamunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun kula ambil senjata nenggala iki ing Alugoro. Kinaryo sarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipi. Kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya. Menawi ngantos kula dipun pola kados mekaten, monggo kula boten wantun duh nyana cerak nyana. Dikira Antarja iki wong jireh getih wedi mati. Kakang Prabu? Nggih. Menapa Kakang Prabu sampun dawahaken asta kanpun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Adem ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaking tata krami, kula ngiten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndrawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cembalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura, tartemtu panjenengan ulibati runtik penggalipun. Kakang Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngambil Kyai Nenggala kan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Nggih, kula ugi nyuwunaken ngambil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dikontosen arga ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Sakmenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggal kalian Alugoro. Lho lha ya Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba? Thank you.
Andya Pala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa ambahongke ing Darasena matur nuwun nggih. Iya, Kek. Padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Jiwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Angin sampean kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewene Kanjeng Prabu Mandura. Kusik, Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayandaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok, Kakang Prabu. Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane areng apa to? Mang dadake siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa sedo payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermakna ini kena pengandil. Ini pancen wis didhawuhi dening pukulun sang Asih Prana. Oh, iya. Nganggo Marsih. Asih kok Marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten lan. Kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Ramen. Kok bayange ngono kuwi, kok bayange. Oh iya. Mancen syarat niki dadi srana. Iki menika tumedhak ing kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Ye, Tru, sinta. Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparinge sing gawe jagat. Mergo Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki, pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Nggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa mergo wis sinampiran pakalem nangka dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi, ayem tentrem rukun niring sambikala Bagas Kewarasan tasah sinanding Ndara.